Lah kurang ngene tok lho. Sesuk bareng dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, rentok dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Mas Gareng, nggih. Awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyek wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggone latas. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis nek tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau muni ngono. Lah? Umum piye? Tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah iya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas awinan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nok. Iya. Swasana wis dibuka utawa dibuka dening para mbak-mbak Ibu Waranggana. Iya. Ya, iki ana kalodhangan sithik. Iya. Ning nggon plakat mau kok kaya akeh banget sing ditulis ana Bu Sri Mulyani, ana Bu sapa-sapa mau ana Mas Gareng sepaku apa sepaju mau. Iya. Kuwi barang ya ana. Ya, kowe nggawa sinden pira? 3. 3 nok, 3 iki tadahe akeh banget ana.
Iya. Anggere mandeg mung arep mangan, mandeg mung arep mangan. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Telu sing nganggo busana biru-biru iki, Oh, perlu tok tepungake kagem para lenggah para sepuh. Sing mepet aku iki Mbak Elisa Orkaros Alaso. oh, nggih. Iki Mbak Elisa Orkaros Alaso iki saka asline ya bapak ibune iki blesteran. Oh, ngono to. Mula bocahe ya apa jenenge raine ora rai Jawa, Iya. rai kethek. Ora kethek ora. Nggih. Jumeneng Mbak Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Iya. Wah, niki jumeneng nggih. Heeh. Wah, seneng sangat saged sowan mriki Pak Bu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang derek tepang kalih kula, nami kula Elisa Ursarus Alaso. Derek pitepangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa Sukamaju sehat sedaya. Amin. Rezekinipun lancar sedaya. Nggih. Ya, wah piye seneng to aku iso tekan kene. Nggih remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning gone. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Sawit kok mandeg mung arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soalé ki digrojol-gronjol kene to Pak dalane. Lah iya. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki Pak. Piye? Lah ya langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning gurih. Mergane ya kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane ya kabeh ning kene ternyata kathah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Wong piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing halus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Dadi sesuk sapa redi so bali rene neh nggih. Tentuman nggih. Matur sembah nuwun. Ya, iki kok akeh nawala-nawala sing diaturke karo awake dhewe sa. Nggih, menapa Pak? Iki kagem bucangik saking kula Sugeng Parangkusumo Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending sriuning kagem Kang Mas kula Pak Yoyok kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak D Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu keri ya. Dijatahi Tatin. Sriuning Pak Tatin. Sriuning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Ya. Nggih. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja. 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai sekarang wis tenan nggih. 10 tahun. 50 tahunan ya. Suwe ya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan nggih. Kelumpang Selatan. Nggih, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sakaremu, sing sak senengmu kowe arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng. Ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun apa, Pak? Wonten pamundutan? Kowe sak lagu siki engko Pak, terus Pak Gareng jumeneng. Ya, monggo. Apa sah? Manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya cara karyane Mbah Sukron Suwondo dibawani sik monggo. Karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dila. Nggih. Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya sowan menyang sowan
kuning kang sangking bukir swara kurang premono ning wasis angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman becik monggo luwih becik patenono timbang bepisahan ayo Sulistya bare wangi samudana lawan kula warga garbolan praputra tang tertunde eno liwat kincanging alismu kuwasa rasane atiku madyan wis ling serius aku isih mampu ngelateni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anrimpo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rukuh ngarepin zong ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem yo mangga paling wujudke luwih becik patenane timbang pepisahan wadyan kang Sulistya
slingsir wis laku aku isih mampu monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno suara kagum-kagum kehormatan mangkro tuku ngarep pinjo urip ana kutake kuwe tak tukake isine kuwe apa-apa wae nadyan sesidem masih tak sebut niki wae sesidaman sampun Mas Eno. Matur sembah nuwun. Kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau. Inggih niki kinten kalih. Saking sapa? Saking Pak sapa? Bapakku Ranji nika lho, Pak. Ah iya. Kesupen kula. Daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe pas ning Ranji nika. Ya, matur suwun. Bapak. Matur sembah nuwun. Enten iki wau. Mas sinten ki kakangne Mas sapa? Ora apa-apa, Mak. Ayo, mumpung anu Pak Gareng wis kepareng rawuh no. Ya diaturi supaya tindak kene dicaosi mik. Iya, panjenengane sing luwih pono laladan Kalimantan Selatan kene. Iya. Duduk dulu, ya monggo. Ayo Mas Gareng monggo. Iya. Ya. Serampat no. Ya. Biasa. Mriku mawon Mas Gareng mboten. Nggih, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Mriku kepanggih wonten dusun Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek Mang Ayu Bagio dalu menika wah luar biasa. Atase ngresmekne Bali Desa iso undang dalang kondang Ki Sena Nugroho. Ah, mboten.
jan tenan kaya luar biasa ki melok Sena Nugroho ki gawane lho aku sing gak betah. Gawane Sindene niki lho. Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah Kacang sing tengah. lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih, ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Wala mboten hati-hati kalih niku sidamu so meslek kok ya. Nggih. Regane pripun, Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek di pangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jajere Mbak Sing Ayu. niki lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata. Lho mbok diganti to? Pun pikir biyen ki jenenge kacamata. Weh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper? Kok lemper? Nggih bentuke ngeten niki, oh ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah niki napa? sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak warni lek aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing rawani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten beto security re. Aman. Nggih. Lek menika nggih buah. Buah napa, Mas? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten tahun mboten diimbangi. Kok iso? Walah, lah kula ngesir wis enek 5 tahun. Lah karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih. Matur suwun Mas Gareng sampun kersa ngrencangi kaliyan kula. Dadi tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku jenengan dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni lokal niku walah luar biasa estu niku. Seni menika mboten wonten bentenipun. Oh ngaten. Ing saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menika janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten wonten derajatipun. Kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Nggih, nggih matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa. Nggih mboten dangu melih jenengan saged sowan mriki ngoten lho Mas. Amin, amin nggih. Ya penak ae lho. Delok kaya ngono anggit kuwi dalang iki mesti serem iki ya. Coba iya kaya ora. Biasa iki lek dalang ngono kuwi seru. Mboten, Penak ya tenan nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Kersakaken napa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi. Sriuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur, rasakno dhewe lho. Napa niki? Niku dateng Yojo kondange mboten tahu isi. Lah napa? Nangka blonyoh. Nangka blonyo ki bentuk napa? Napa lek teng mriki jenenge nangka celeng niku ngeten iki to? Nangka celeng niku pripun? Nangka celeng niku empuk ning ya blonyok ngoten niku wau. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek kene iki nangka celeng. Iya niku. Berarti niki nek digabung antara Yojo karo niki berarti celeng blonyoh niki. Lah nggih niki bentuke ngeten niki. Model ngeten niki senengane nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumenang, monggo. Wah. Anggo mix sing kepenak. Iya. Wah. Wow. Pesindan berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Ayu. Inggris. Pareng Halo. Pareng Iki ketepungan. sugeng dalu. Wah kurang ini tok lho. Sesuk garengo dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, ra entuk dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok ora rondo? Ya aja. ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora.
Mas Gareng, nggih. awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyek wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni latas. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau muni ngono. Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah iya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Oh, urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas awinan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok sing kan rono. Ah iya ta. Biasa sinden lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyedam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Ih, kok dadak nganggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane ya ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tin. Tenan iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene iki. Mulane aku nek udan ndelik ben. Samane nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya bayaranku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Heeh. Ya aku terus tukang deledek kok ya. Isi do salaman ora? Sida. Yo kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Reng. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Meneng to, ndek aku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Walah ya maling jebulane. Maling piye? Maling nek penadahe kok ya aku. Lah endi penadae? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Nek sing nadahi. Nggih. Ayo dibawani, Tin. Yo. Seriune. Seriuning, engko men dijogeti Mas Gareng. Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya. Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Lah apa? Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurunge wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah ya wong ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo jabane kok Lah, jerone saya ireng. cakep. Aku ra wani nek delok jerone. Ra wani. Ora usah jero-jeroan. Kok apamu ora wani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, seriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami lho, Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho walus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Wis sumpah aku krungu lho. Ngapa? Prut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau kok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseron berarti. Seringening mustika tuban putra Kanjeng sira Lah nek jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng Nah, kaya kambil sawit dicencangi sapi.
Ora kaya tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye dong? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Sebenarnya aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah aku dene piye, Mas? Walah, bojoku sing ning kono kaya nyeluk aku piye, Wuk? Hah? Wuk. Wok ki piye? Tak takon ning mamaku, "Mak, Wuk, aku teng pundi?" Wowok. Wowok ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawa ku kono Wuk ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wowok. Iya. Tak pangkang bajana kara bebelo wirat moyo Ilate. Apa lho? Delok ilate kaya keder. Ora Lah lho. nyuwara lek ilat ora keder kon piye? Kon meneng ae ngono. Ilate. Ora ya. Bulane ilate ya ireng. Kok kabeh ireng ana yang putih blas. Tenan kok Kang. Wis aku wis pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semomoh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya Kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal lo. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah yo ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. abang iya buta warna iki. Endi to jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Aku arep ngurus sing celeng mau lho. Mas. Hei. Celeng apa? Saiki ya apa ya ana jeneng celeng terus melet. Pada umumnya lek sing melet ku petik. Ya akar muni kuwi ora tegel. Ora mentolo ngono to maksudmu ki? Ya. Ana. Tanwurung sriuning apa ta? Ora ganggu to? Ya Mbak Ning kok lho, Mbak Ning tanggoku lho senengane mbubur. Gugun. Mangga. Neno. Mangga Mbak Tatin. Sriuning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti sriuning datang cerita kang cinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati tuban sriuning putraning ati wangsapati nalikaning uni kabebahing matyaka lho ora tanding lawan minna jinggo Wiratmaya
Senadyan wakasaniro Rapek ledo alapuh nago Sriuning mesti katuban lapuh tresna lan sapoyo pati marang Raden Wiratmoyo kapus prasetya nandang berarti sekoning tatan grehiton kanthi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Asri ning putraning ati wong nyopati kalikane kaputahing madya laga dobrak tanding tresnane nadaya dengan pitik para suhune senadyan wekasanira apeng lema alapuh nago sampun matur suwun Mbak Tati wis kepareng ngaturake ya Sriuning ki mau pamundutan saka Piyayi Uja sing wis taun 70 lenggah ning kene no ya ora apa-apa mak iya Mas Gareng Jih nah sampean saniki sing pun kulino kali sampean jajal kaya ngapa polahe nek wis kulino iki ngaten Wirun ya niki setunggal napa kalih siji sik mawon setunggal mawon riyen ora ndur malak lho ndur wah lho aku nang kene iki no ya pindah rene apa ora mau kira-kira walah bu kok rono lho aja nang kene jatuh nama hamba iki kok aku ya ora apa-apa jenenge garwa tresna ngono kuwi nggih estu niku golek sing kaya ngono kuwi ya angel kok ya nggih nggih menika ingkang saking laladan Tanjung Tabalong rumiyin nggih monggo monggo Mbak Ayu Suwarni katuran jumeneng iya monggo wah wah beda Kono nggih sendalu Bu ajar niki nggih. weh semonten kok ajar nggih untokno ya aja muni mboten niki sedaya nggih ajar sedaya nggih mboten napa-napa Bu pun monggo bebas mawon ya ajar golek duit ya Loro-lorone piye ya saking pundi Bu dalem saking Tanjung Tabalong Tabalong menika wewengkon pundi Kalimantan Selatan oh kabupatenipun Tabalong oh Tabalong oh iya akeh kabupatene ya mak iya nggih asma Suwarni sinten Sutarni Suwarni nggih oh Ibu Suwarni nggih monggo pripun kula kan napa teng mriki lah niku pun kula pasrahke Mas Gareng kok ajeng dinapake kali Gareng oh alah ya biasane Gareng ki lek wis seruh liyane no lali karo sing mbok anggit aku lali karo awakmu enek kene-kene lali karo awakmu wah jelas iya ya aja ngono ta ya ora je iki mung tembung guyonan di ajeng mula saka kuwi
Pripun? Wedi karo make, tenang ya, Mak. Aku jan. Nuwun sewu lho, Mak, kula silih, Mak. Tora Asmara. Mbak Yuswarni. Nggih. Jumbuh kalih kaonaning kawonten. Monggo kita sesarengan. Pripun? Ora wani ta? Udah mburian lho, Bu. Wong jeneng pun to, nek cara kula niku bebas mawon sing jeneng wong panggung niku pancen ya garwane sing putri kudu jembar atine. Wah, lha niku benten kali bojo kula lho lek ngeten iki 3 dina disapih kula teng omah. Winginane niku ngantos ngenteng-entengi kok kula. Mesake ra. Iya. Mangga. Nggih nika badhe ngaturaken lara asmara. Oh nggih, saged Mas. Nggih. Ya, monggo. Tenan kok ya. Dipun bawani ngagem menapa? Mboten terus. Bawane napa? Gak usah bawa. Napa bawa ya ora melok ya. Oh, menika wonten awala 3 malih. Dawah wonten mriki cobi kula. Sekedhap Mas Gareng nggih. Nggih, monggo. Nggih, menika kula waose mengki ndak Mbah Mayar Kota Baru nyuwun tembang Caping Gunung. Sekarang menika kagem keluarga besar Bapak Haji Slamet Soeharto ing Muntilan Magelang sugeng mirsani lewat streaming. Nggih, semoga nggih matur sembah nuwun. Sijine usihe tak buka isena. Ya. Dari Bapak Taruji. Lagu Rujak Jeruk dibawani duet dengan Pak Karjo. Oh ya. Matur suwun jejer isine meneh. Kantor setunggal. Heeh. Diaturake, Mak. Sena alon-alon. Dari Yanto keluarga Ngawi Kota Baru. Nyuwun lagu Podang Kuning kang nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Mangga rumiyin panjenengan mangke lajeng nawala-nawala menika. Oh ngaten. Niku wong Mbah sinten Mbah Mayar. Ngersakaken Caping Gunung Mbah Mayar. Nggih. Niki mawi jengleng napa mboten Mbah Mayar? Jengleng nggih. Nggih. Nambah 200 lho. Yo malah tinggu golek duit. Iya. Nggih, monggo. Ya. Monggo Bu Sri. Bu Warni. Nggih Sri Suwarni. Oh nggih. Oh, ditambahi matur suwun. Angel diplesetne ki angel. Monggo. Aduh wong bagus aku ora bakal bisa lali nang kono kae kawan-kawan angel dilaleke aduh wong bagus aku ora bakal bisa lali kangen ning atiku kaya ngenteni kata kamu Aku melu sapa muga Gusti tansah amarengno dadi srana musadala roas mara aku nganteni Yuk. aku bisa nambah milo
yuk. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleki yo Gusti tansah amarena dadi srana usada lara wah arep wah ya wis jogete ora ngalahke sinden-sindenku. Estu niki wah luar biasa. Saged nggih namung ngeten iki kok. Wah ngeten niku wis krasa banget kok. Ya. Mangga. Aku matur sembah nuwun Ibu Suwarni. Yo. Sing wis kemarin ayo nek ngaten Ibu Suwarni kala wau janjane nyamping gunung to Mas Gareng. Ngaten. Nek mboten sios. Nah, caping gununge digantos anu sisihipun menika Mbak Sri Mulyani. Oh, Mbak Sri Mulyani. Anjir. Wah, jan Mbak Sri Mulyani saking pundi? Saking Kalimantan Timur menika. Wah, Kalimantan Timur. Nggih, bot-bote nglabuhi kula to. Weh, nggih, nggih. Mangga katuran jumeneng Mbak Ayu. injih. Ayu. Wah, jan ngadeg sampai angel. Nan kok ya. Injih sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan kalian. Ki dalang wah sengguanteng dhewe Mas Gareng. alah ngono kuwi lak nek dalang modelmu ya. Ora apa-apa Mas, timbang jenengan wedi karo bojone. Lah mriki. Oh, Gareng iki nak eneng Kalimantan Timur nang ngidap-ngidapi lho Pak, Bu. Ning nak teng mriki wedi karo bojone tibakne. Banter kowe ya malah Kenyataane, dicetake kaya ngono. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Ibu Limbo, Ibu Cangi. Sugeng dalu Mbak Sri Mulyani. Iya. Kalimantan Kalimantan Timur pundi, Bu? Kalimantan Timur. Sik. Piye Mas? Kon baleni mah Kalimantan Timur lho. Kalimantan Timur. Kabupaten Tanah Grogot. Oh, Nggih. Nggih. Saking mriki dugi mrika pinten jam? Ngantos bokong kula niku tepos. Elah kate kowe wong tepos. Iya, Mas. Yo. Heeh. Sing tepos iki ora kok bokongmu. Apane, Mas? Bangkeane ra duwe tepos. Yo ket biyene ngene iki lho Mas Gareng. Jenengan kan teng Kalimantan Timur kan sering. Iya. Ngono, jenengan gak kelingan tak kumbane klambimu kae. Kowe aja. Wong iki apa? Estu niku ngoten lho. Lah ya piye tak jujuk ana ki ra ana jaba awakmu kok ya. Untung-untungan aku gelem ngongkon nyucekne baju. Ngono ra tau dikeki bayarane lho jenengan ki jan. Lho. Kok ya Nggih, mugi-mugi Mas Gareng. Heeh. Wonten mriki kula matur sembah nuwun sanget. Khususe karo dumateng ketuane. Wah, ketua panitia ya, Nok, ya. Ketua panitia sing guanteng dhewe mau metuki waku Mas. kabeh kok mbok lem ganteng Ya lho. ora apa-apa, sekali-kali yo ndongakne sing apik nggih. Mugi-mugi desa Sukamaju saged to Gemah ripah maju, gemah ripah loh Jinawi, ayam tentrem raharjo sehat panjang umur murah rezeki lancar rezeki nggih Nggih, mboten idol niki kulina bakul jamu benjing saged
ndawi iya ngono ya dalem niki wis saiki rasa kesuwen malah anu malah ruwet iki kok aku sakjane yo gak nak nurutin jenengan ya ruwet wong raimu ya ruwet lah iki mulai iki iki mau ngene sing ngersake caping gunung Bapak Mayar pundi monggo katuran tindak mriki Bapak Mayar ingkang ngersaken caping gunung mesti ganteng ya Mas Gering nggih Pak Mayar nggih saking Kota Baru teng Bapak Mayar monggo Bapak Mayar ingkang pundi Bapak Mayar wah ya piyai semene kon goleki ya angel lah ngene padahal ya golekno Mas Gareng ya lek piturut aku ki Mayar kabeh oh ngono ayo penak kacedhek-cedhek ning kene kok ya nggih nggih niki wonten permintaan caping gunung nggih nggih monggo dipun jenglengaken ya monggo ya ayo Mas Gareng oh nggih monggo wah ora maido piyaine ganteng banget jan nggih nggih Pak wah Mas Gareng jenengan mboten kelingan to nek aku ki tau entuk wong gedhe dhuwur ngene iki Sugeng dalu Asena nggih sugeng dalu Pak Mayar nggih wah ndredeg niku wah mboten napa-napa nggih mangga saben bengi nyawa kalau lak nyanyi mawon mangke tumut ora kuat e Rama nggih yen memajeng amung karo jandur kuning urang wayahe Mas aku biasanya karo Mas Gareng ki langsung Mas Gareng ngene Mas Eno ngono wedi karo bojone iki piye ta ya Mas kados anu Mas kados kaya ning Jawa ini saestu monggo kembang weton gunung iya sing dhuwur Mas Gareng len muncul ning dhuwur makanya kula sawer makanya nggih pacetan sarwi jenang Mas, sikilku lagi ngene lho Mas, ngangkat ngene kok. wah saestu nih le joget kalah Mbak Tatin nih spesial nih iya monggo panas udan panas udan aling-aling capi gunung misuane Pak ora digerongi ta
caping gunung yalah ya mas nadyan wadon sarata lanang yuk hinumane banyu beni cekoke top dek jaman perjuangan jarak kelingan anak lanang tak open syukur bisa nyawa gunung desa dari rejo Pripun Mas Garing? Kok
kok kayak patung ngene. Lho. Syukur-syukur piye to? Ya ben dadi patung sik. Syukur bisa ngawal Gunung desa Ya, matur suwun Pak Mayar ya karo Jih, matur sembah nuwun. luar biasa Piyayi. Nuwun sewu, yuswane ya wis ora enom ning goyangane jan. Iya. Ora ngalah-ngalahno ya nak. Ya, semangat profesionalisme kerjane luar biasa. Ya. Pancen bener. Ki eneng sing nyuwun podang kuning. Ya. Podang kuning diaturake sing kepareng disuwun nyekar Mbak Elisa. Oh ya, dibaleni Mbak Elisa. Gendelas. Apa tadi lemparke ning Mbak Ayu. Ya ngono ya ora apa-apa men rata. Ya. Ya yuk. Mbak Ayu monggo. Ya. Pak Dek. Tulungi aku no ya. Kene, Nduk. Siah kene. Nah. Lah, bocah kok lek Si saiki ketok sampean. Nek sing njaluk tulung sing seragam abang sampean alasane wedi ro bojone. nggih. Nek sing njaluk tulung sinden kula kok nggih sregep. Lah sindane jenengan niku marahi jinak bojo kula e. Lah bedane piye? Lah iya lek kadung nonton Mbak Elisa ki mah pinter bojoku nok saiki. Wah. Heeh, ndasmu Pak, kadung ngono kae eling aku ngono kuwi. Kata-katane indah ya. Kata-katane heeh. Bojoku pinter. Terus tak jak nonton Mbak Tatin. Lho saiki ya ngono, ganti ya logate Mbak Tatin. Jak ngono. Ngono kuwi sak dawane. Dadekne pintere ya. Nggih. Nggih. Ya Mbak Ayu ki pamunan saking keluarga Ngawi. Ya, Ngawi. sing lenggane Kota Baru. Oh, awakmu saka Ngawi, Nak? Nun, Awakmu kok Ngawi? mboten. Kula saking Jogja. Saka Jogja. Oh, Iya. maksudnya minangkani panyunan saka keluarga Ngawi. Nggih. Nggih, Nangkani Pak Yanto panggulan. asmanipun. Ya. Tindak rene karo sapa, Nak? Nggih kalih rombongan no. Maksudku BODYO ini melok apa ora? Sinten? BODYO Sinten niku? Bendoyo bojo-bojo. Oh, bojo. Ah, ah. Lah niki napa? Sing ndi? Ketok wela-wela. Iki bojone sampean. Nggih. Sing paling ngarep iki. Nggih. Dhisik sing ngesir sik sapa? Awakmu Hah? apa masih? Sing naksir. Bojone sing ndi? Niki. Kok arep kleru karo bojone dhewe iki, Pak? Kok tekke wong ki piye? Wah, lah bojo kok kakeke wong. Ya. Nggih. Heeh, ya. Nadyan wujud demong peksi Ya. Si. Mama. Suara tek sekaya ngono ta, Nak. Nak. Tak dongakne dadi wedok sak teruse ya, Nduk kowe. Lah apa iso malek apa piye? Lho donga kok ya. Oh, ya wedok ki ya terus wedok terus. Lah iya, mula tak dongake. Nah. Alus manis tur mrak ati golek isi podang jenar Neno. ibu bunga ingatiku
nyanding bisa dadi tombo ya jan ya bapak iki lek ngenyam pendidikan seni iki mesono tenan kok ya iya iya mbak awan ning omah wis ora krasa iya iya uyuran anggolek sing tak sayang mubeng pikir hanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kan nyawang kleyang tak sawang cok ning ngapang kegancangan tak rendek saka kadawan sarawing ngoceh dheweke ngalih bencokan elakae tak suwun mbak aja ngeceh podang kuning agawe pikirku kumbing seret ireng tak sawah tambah manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane nara bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan nara mandek atiku sana saya asrana senepi kat bulu teben yang leyang mandek hatiku tansaka ora krasa esuk awak nyanyi maneng-manengan ya kang nyawang tak sawang mentok ning ngepang kecangan tak rindek saka kadawan sawi ngoceh dheweke ngalih pengen tak suwun mbak aja ngeceh padang kuning agawe pikirku kumbing seret irep tak sawang tambah manise ibu bunga yang nganti nyanyi bakal hatiku kekiwang liyan andutut hati keberatan naramanku hatiku tansaya dadan tak sanani sertikatu ya sampun nggih matur sembah nuwun wah entuk saweran menaiki mau saka Mas sinten mau asmane Pak Mas Kliwon ya Mas Kliwon ku ya pengusaha no ya ya bener ya Mak iya ayo iki sinden 5 wis diaturake kabeh ya
awak dhewe neruske crita dhisik ya Mas Gareng ya men leren men ngaso ya engko gara-gara iso disambung meneh nggih ayo mak tak derekke ayo nggih tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kamu so manjemun gubit sanggar sangarep nenugan toko capun nalika semanten ki Lurah Petruk kantong bolong semua bagus melajar saking negari Ngamarta kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kok melayu Gong? Hah? Kok melayu? Ketoke kowe mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe mlayu atiku gelo. Terus? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik. Licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok men dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Ayo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ayo kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek bilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa kuwi bilani pakarti sing elek, pakarti sing ngala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake, ora usah wedi wong tuane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa ki tak kira ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena ki wae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya emoh. Lah kuwi jenenge wong ra ndek pilihan. Mung iso mbobong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora ming tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ra wani aku sing nandangi. Gong jare mau ra wani. Aku wis nekat saiki, wis gunane apa urip nang alam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Sane gunane aku urip. Men dioyak-oyak bang plecit. Lah terus tak tandangane
Ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Terus mengko nek Ndara Garukaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ora wani iki. Aku nang mburimu jawilen tak sikate, Tru. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku, serius tenan. Kowe wani karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek wis nekat apa boleh buat. Ayo. Wis kono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel adhe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tengok mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik. Paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak Pandhawa, Truk. Yo, manut, Gong. Bapak barang dul munggu ngayuto kerama bawat nyobentar kebabang nyomunggu ngaloko Ndara Antasena terus aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Kok tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kene nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu leboke paku jaran mula kowe manuta dina iki, Truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyok. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk, mengke nek kula wis lapor Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae, lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wong sing kowe wani karo Siwa Mandura. Kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Sarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada.
Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk mergo aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu Titising Wisnu kok negare Taman Pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Sira Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Mergo bapak diece karo Sinuwun Mandura. Ling ngece bapakmu piye? Ngenten iki. Petruk kowe bali yo, Bagong kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Sinuwun Mandura ngendika kaya ngoten niku. Jero saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodok, ora iso linggo, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak dunekke ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesar nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Tanggo ngentut mantuh ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso ngerekke lara kula? Ya ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener ngluputke endi sing ngluput. Truk nun, aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa, Bagong. Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumah sakku anggere ono bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil. Matamu ana dunane matane bijil ora migren tenan Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara, nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Umpama arep Gundul Garukaca senengane model sirah. Umpama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Aku nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Diwasle ngono mempeng ora metu. Ha iya. Le bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Ben tekan kene, Gong. Pokoke engko tak gawene cara supaya Garukaca gila karo aku. Wis ki
teknikmu lho. Ya rasa kuwatir. Dan Gatut Kaca dina mapak karko suta teka pira Kresna Parto manahar Parto manahar sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Garkaca, Gong. Gong. Lho kok madhep rono iki ngopo? Ndeloke sindene ngulet-ulet sego e. Kaya keping. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kowe rasa kepengin to nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ah iya. Profesional kok profesor ora. Bekti kula Den, yo Petruk tak tompo. Pangestuku Tampanono nggih kula pundi kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca Petruk nun tak takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya oh nggih Petruk nun cetha yen to kowe wis ngaku mula wektu dina iki Gatut Kaca tekan papan kene kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa mirang-mirangke karo putra Pandhawa ing atase kowe dadi putraku dadi anake Semar dadi abdining Pandhawa tumindakmu wani karo Siwa Mandura wis ora ana pangapura kanggo kowe kowe mapano tak bondo tanganmu tak klincung sikilmu yen dene kowe bangga kowe ora manut aja lakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petruk kagiat risang kapirang urinangku kinembit-kembit dosang reknaning bawana matur nuwun Den matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku Petruk wis marem Petruk marem krungu tembunge Ndara Garkaca Petruk nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu Den niki wong tuwa lho Den niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri disungkemi dijaluki berkah dijaluki barokah tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun rong tahun ning mengabad-abad kula karo mbah sampean wis momong karo mbah buyut sampean kula ya momong tekan sakniki kula momong sampean mbah sampean niku durung tau nekke Petruk ndasmu durung tau lagi niki sampean nekke kula ya dadi kula lara Den kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh ngerti karo tata krama ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun Petruk tekan iki mangu nek kajeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo pun Mang Potol kula ikhlas nek patine Petruk saka Ndara Gatut Kaca sing kula tresnani raos kula lara Den selagine mbahmu Prabu Pandu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa kaya ora duwe rasa diajeni babar blas
Nek sampeyan ajeng mateni Petro monggo mangpateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangel lampun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula mangpateni mboten apa-apa nek sampeyan tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandu. Mesti ditakoni Petro kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca. Anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten iki mung gugu omongane padene Mandura. Ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. So. Ye, geleleng to, Gong. Aku lagi mikir. Aku ki lagi gagas. Petro kok nangis sih lho. Kan ra ono rumuse Petro kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ora. Petro sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu brambang tak remet neng tangan leletke mata. Luwe drojos terus karo mewek-mewek. Asem Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet. Ngambah dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor 1 ragil tengah terus engko sing maju mbarep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ah saya tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling dekulmu ngoten. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kono. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ndara Antarja ki mbahne rajane Ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ulae. Ane ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Tru. Rasamu sing werna-werna to, Kok? Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek. Kae sego ya entek ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Tru. Dengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kok. Nggih. Nek Ndara Antarja takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Mun nek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh ngono. Kowe mau ora gelut tak? Nek ra wani, wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dienggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petro ora ana, kowe ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh perkara mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Sing ayo sing Kudus. Kepawa keperanggul mungking ayuda
Kebabat bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabangnya mungguing ngalogo. Ora pangling iki Bagong e. Nggih, Daran Tarja. Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk, sing goleki kowe, wah jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja ndudohi aku. Merono. Engko ngonang-konangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak paco sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ono. Kula teng mriki nyetel radio. Radio. Petruk ora ono. Sebab apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke Pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke Pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungso eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundangja kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Rodo papat rodo loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undangja aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku e. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari e. Pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku kowe. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabad-abad kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar ki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu? Kleru, hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh ganti to? Ora ganti. Jan kuwi. Oh goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata kleru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau crita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tau atek telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya yo tibakno ora wedi aku. Lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning tak tamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi tibakno. Wah cilaka iki.
sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo, berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe, ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik, enteni. Truk, angel ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane, ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni Petro? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe ijo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling. Iki dadi satriya sing tamtama. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalake tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa. Tuweneke Ndaratarja kon mateni. Ana. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing ngelen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petro. Lelakon niki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petro. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Nek nesu karo Pandhawa, sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Badrana. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rek ae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang, kuning ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Mun tak tambahi putih, ayo. Tok bingung sing numpak kendaraan. Numpak kendaraan jengkulmu melocot kowe ora. Sapa kae Gong joget-joget endi? Kaya apa? Lho, pentas seni ngono udu. Udu kae sing joget-joget tekan kene kae lho Gong. Wah, pragota kae. Nek kira-kira tekan kene dipolo wong loro to. Ya. Semangka anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukundur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Petro wong edan Petro wong kentir Petro wong kucluk lah calawani karo Sinun Prabu Mandura wis seleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan ya Ndara Pragutaya tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun Laruda paripeksa
embane cacing kepidak menungso ngulet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk ayo tak ladeni siap gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir polo wong loro. Wah, lakon cencang jenggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Pragoto. Terus. Anda ini, ayo, hei, halo aku. Halo hati aku. Yo, aduh, mutar aku tuh, sambat, biar mati mboten iso mati. Iya. Oke. Motor. Ora tekane. Tangane cupet to lah. Mutare. Mboten napa-napa. Mutare. Aduh hati aku. Mundur. Bolo Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon tresnanira marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajaran sukertaning para iblis lan ati Petruk
ngosasik barisaning saka negara Mandura ngundurke marang putra-putra Pandhawa Petra Kandambara ora kena dikandhani becik Petra Bagong ora bali marang Karakan Dempul wah Grete Nenggala mbok dipangga pase kok malik Truk? Malik ngopo? Kowe aleman wis tuwa barang rambutnya dipang. Pang dengkulmu mlocot ora. Karang sing mau ki ucul tudinge kok ya. Ucul lho? Heeh. Kok mlayu apa ya? Ndara Baladewa ngamuk kok. Ngamuk piye? Petra Kandambara ora minggat saka ngarepaning nata Mandura Prabu Baladewa karo Bagong Gretel Nenggala jeblok ketemu muni ngono. Terus nggawa Nenggala mak slonong. Wah, murup saobor. Monggo pusaka kae tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming Petruk mesti mudhar. Mati kok. Terus kowe percaya matimu saka Nenggala? Ah percaya mestine to. Berarti kowe luwih nganggep ampuh Nenggala mbangane sing gawe urip. Sik to. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh Nenggala, kowe wedi nek Nenggala tumama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuh Nenggala iki ngungkuli karo ampuh sing gawe urip. Uripmu saka Nenggala, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing karya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir. Pati uripe menungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe menungsa gumantung saka sing gawe urip. Heeh. Nek dipestheke kowe mati merga Nenggala, ya wis ora masalah. Berarti lelakoning uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka Nenggala. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bathi, Truk. Nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, kok to? Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sadrema urip paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun dijaluk ya ora usah wedi. Heeh. Dume ana corona terus ndase dileboni tas kresek. Wedine ngapa? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi wis dadi kersane sing gawe urip. Iso lho kowe iso menang karo senjata Nenggala. Iso kowe menang karo senjata Nenggala. Nek Nenggala iki ampuh. Ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, Nenggala kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya ming kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning merga diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuwasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar go mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh tumama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Wis kene. Tak tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip kok. Apa? Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina, kon nyelameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe paham. Terus anakku sing mbarep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya go ngopenono nek ora ana ragat dolno
Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor 2 iki arep mlebu ning SMP. Kuwi sesuk dolno pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing nomor 3 iki arep mlebu TK. Heeh. Kuwi dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki like arep ngomone ora ngragati karo ponakane. Oh iya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Ya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke pusaka, Go. Heh, goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Tru. Aku kaya es krim ora. Tandangan isun mantul ayo. Amo sono yang bodoh aja kan mati pelu andong banget. Ayo. Wah, dah. Wah. Panuswaing jajaran sekretaning Baura Iblis Kalati, Tru.